termasuk tiyang di anak wedok wis wayahe rabi dilalai kok disenengi cah lanang. Cah lanang niku urung cekel gawe terus tiyang sepuyo larat. Akhiripun nopo tiyang sepuyo sing wedok niki sok ngendika dengan tiga keterangan ngepenake. Anjur kowe sesuk nek entuk kaya dipakani apa? Nggih. Lho niki lho. Kowe tok ora ngoten niku sing nggih rezeki niku dheweke nggih to nggih. Insyaallah kanthi mengke kanthi manten dadi bebujungan niki insyaallah bakal dipernahke, bakal disugihke. Yo kene mung ngopti bakal disugihke dening Allah karena fadhile Allah Subhanahu wa ta'ala.